Halo rek, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ketemu mana karo aku Kasli di channel YouTube Kasli. Nah, saiki aku ngajak awakmu mlaku-mlaku nang rest area Gubuk Kelaka. Ya apa iku yo? Tempatin di rest area Gubuk Kelaka. Apakah penak? Kita lihat saja. Cekidot. Nah, saturunge aku nge-review tempat iki, ojo lali subscribe sik rek yo, menowo iso ngurangi satu pengangguran sing ono di Indonesia. Oke, tidak lama-lama lagi, langsung saja yuk kita masuk yuk. Sangar rest area nih jan koyo semacam Pujasera ngono lho. Lagi toko gini ya. Nah, wakai gazebo dan di sebelah kini ternyata ada gazebo guys. Oke. Suwante rek ono iki rek tiba rek. Kait iki aku mlebu rene rek. Oke wis gak lama-lama kita ndelok menisor. Iko rek papane sing gawe foto-foto iku rupane. Nah, iki gazebo kedua setelah di atas, dan iki gazebo ketiga. Akeh warunge di gini. Delok-delok warunge sik rek. Lumayan lek ono di gini luwi-luwi no wis gak usah kuatir. Di gini tersedia banyak menu makanan dan segala macam rokok. Warungnya yo lumayan akeh rek di gini rek. Iki ono icon nih iki paling. Icon rest area Gubuk Kelaka. Oke, awake dhewe mlaku nang spot foto rest area Gubuk Kelaka. Boys wis